ngajar ya. Kula. Semono ku aku diajeng tresnaku kang tumantuk marang sliramu kuwi ora bisa digambarake nganggo apa wae. Yo mung sliramu sing bisa ngratoni atiku. Yo mung kowe sing bisa njirit atiku. Pindhaning kaya tanduran ing saben dinane mesti bakal tak siram nganggo banyu katresnan. Kang supaya bisa ngrembaka tresno sing ana sajroning atimu. Mula sing tak jaluk tresnamu dimen saya ngrembaka aja nganti surut marang kok kadhang. Bisa tak kukum. Pantaran yang dalang dan kundungo yo kaya ngono sekar jroning taman sari aturan lenggah. Mula aku kok krungu tembang kinanti sandung mau. Lah,
kok ki nganti sandung pun senang menika lho. Lah iki mau apa to? Menika kala wau Semarandana. Lho. Karepku ki ki nganti sandung cak Semarandana. Ngene. Kanjeng Rama Saloka Triambar. Nggih. Sesuk mangkat perang. Lho, mengki riyen to. Nggih, panjenengan menika rawuh wonten ing taman boten paring cecala lajeng paring dawuh kedah kudu perang. Menika liripun kados pundi? Ingkang panjenengan kersakaken menika kados pundi Kanjeng? Tak kira kowe wis mangerteni lamun to, ontran-ontran nalika pedang diun. Bupati Wasis Jaya Kusuma matur ana kersane Panemban Senopati lamun bakal pisah saka panguwasing Mataram. Sawise kuwi, pun Rama banjur katimbalan dening Bupati Wasis Jaya Kusuma diraketake kekadangane ing saperlu. Pun Rama kudu bisa merong kampuh jingga marang panguwasaning Panemban Senopati. Kanjeng Rama, nggih Saloka. Menawi saged kula emotaken, mbok sampun. Sampun dipun lanajengaken manggen panjenengan badhe merong kampuh jingga wonten ing Mataram. Iki ngene lho Saloka. Anane pun Rama kuwi nayogyane apa kang dadi sediane? Dipati Wasis Jaya Kusuma kuwi awet apa? Dipati Wasis Jaya Kusuma kuwi duweni dasar-dasar kang pancen kuwi trep lamun to dipenggalih kanthi resi ing pikir. Nggih. Saiki ngene. Wis akeh lelabuhan tumraping Adipati Wasis Jaya Kusuma teriak semono. Nggih. Nanging ewadine kok mati kiwakake marang Panembahan Senopati. Aku ngono minangka dadi andane Dipati Wasis Jaya Kusuma kurung sora nrimakake perkara iki. Nanging Kanjeng Rama panjenengan kedah ngengeti lelabuhanipun Panemban Senopati ing Mataram. Panjenengan saged lenggah wonten ing grobokan dados adipati menika jalaran awit palermanipun Panemban Senopati. Panjenengan sampun lalekaken perkawis menika Kanjeng Rama. Ora. Perkara iki cekane aku kepengen banget yang kuyung apa kang dadi kersane Dipati Wasis Jaya Kusuma. Kanjeng Rama, rikalaning panjenengan dipun sumpah wonten ing Mataram. Nalika panjenengan badhe kawin sudha dados adipati wonten ing grobogan. Panjenengan dipun sumpah tribrata. Menawi panjenengan kesupen kula ingkang badhe ngemutaken. Ingkang ngangka sepisan manembah marang Gusti kang akarya jagat minangka liruning panarimo ingkang ngangka kalih males budi marang wong tolan guru jalaran sampun paring panggulawentah ingkang ngangka tiga males budi darmo nusa bangsa lan nalendra ingkang sampun paring pengayoman saha kabagyan. Menawi tumindak panjenengan kados mekaten Kanjeng Rama, lajeng wonten pundi dununipun tribrata ingkang nomor 3? Anane aku bakal tumindak kaya mangkene iki ora mergo aku ki amung kepenginake marang hartane kanepsanku. Ning aku ki mikir kowe. Kanjeng Rama, kula sampun trima panjenengan dados pengayoman adipati wonten ing grobokan, kula sampun trima Kanjeng Rama. Ora. Gimana karo aku ora? Nuwun sewu Kanjeng Rama, najan kula putra mantu, nanging kula boten badhe mbalui dumateng kakek sawu. Apa aku malu-malu? Ora. Sing kudu tak eling iki perkara apa? Saiki aku tumindak kaya mangkene iki mergo aku boleh kamu kan marang bojomu kuwi yo. Toh pamane bojomu ki ra manut wong wis takeki kowe lho. Wis takeki kanikmatan kowe kok. Kita
aku kok malah nyeneni bapakmu iki piye to kowe iki? Kelangan anak ora apa-apa. Mengko bengi gawe meneh. Wonten menapa kalih? Wonten menapa menapa. Kula kapan kalian sampean? Kapan kalih? Alah. Delok-delok kok mung kepengin ah. Lapak-lapak panjenengan. Saniki pun ketemu jeng pripun? Kok ngene-ngene terus to? Jan kaya cah cilik kok ngene-ngene terus. Lah kados pundi wong kula menika kapan kalian panjenengan to? Lagi itu lampun ketemu aja ngeripun, monggo. Kula mbok nyuwun ngampil. Oh ngampil ini gimana ya? Pusoko nanti. Sama ini jangan jenggu apa tuh. Bolak balik jengumpal ngampil nyilah. Mbok pun betul nusa. Kula ini kok garwa penjenengan lho? Enggak, kula wis ngerti. Kok disili keris baik kok orang itu? Ini ku tenang. Enggak. Nesu meneh. Ben aku ya orang nemoni orang tiba ini. Menika kados ngaten kersanipun Kanjeng Ratu Kidul semoga kula aturaken. Senang silawatan kalian sampean. Ki piye to iki? Kok panjenengan menika bingung? Kula karo panjenengan. Lho nggih lah. Saya tak mangkir biar pejalan ke iya tak aku kan nyebut iya jajali kula kalau wau sampun matur apa ya eneng tawang jenenge bojo kok nganti pangling nganti lali karo bojo nelak yolong koto kanjeng panembahan oke rumiin lah. Panjenengan kalian panjenengan niko sami dedek ya degipun sami. Padahal piye ya ora wong gedhi aku kok. Mung bentenipun setunggal. Niki grone mbangir sampean niku rada pesek ning lambine cupet. Nek kula lambine apa? Bojo apa mret gantel. Kok jenenge bojo kok ngenyek iki terus piye? Lah kula lak ya bingung to sampean nggih niki nggih lho wong siji kok. Dadine ngoten to. Lha sik ta iki sing kula nu bingung tenan lho niku. Keringete ambune padha. Kula menika karo panjenengan. Wis. Kok jare tak kapake nek panjenengan nganti rono. Pun saniki pripun niki ajeng aku bisa mangerteni kowe sapa. Kowe kepengin pusaka Prabu Mataram iki. Janipun kula kepengin. Tenan. Nimbok inggih ya, panjenengan paringaken kemawon dumateng kula. Yen kowe duweni kepinginan pusaka Prabu Mataram iki, kowe kudu bisa ngalahake aku. Yen kowe ora bisa ngalahake Longko kowe bisa duweni pusaka Prabu Mataram. Nek kula melek kalian pusaka menika Kanjeng Ratu. Aku ki jane ngerti kok sapa sak tenane kowe. Ning apa kowe ngerti aku sapa? Kula mangertos. Aku Retno Swido. Iki. Ya kene kowe Kanjeng Ratu Kidul. Nek nuwun sewu, kula kepengin akan pusaka menika.
Tenang. Kula suwun. Iki arep mbok suwun. Inji. Terus arep mbok gunake kanggo apa? Iki mesti nipun kanggo kasetan kula. Yen kowe kuwi mau ngaku Retno Swido. Ora usah dadak nganggo pusaka iki wae. Kowe ora bakal kalah kalau sapa-sapa kok. Tenan. Kowe kepengin? Iji. Iso dipadhe menapa menika? Kula mung nyuwun ngampil mawon ki. Mboten menapa-menapa mboten kula suwun. Nek kula nyuwun ngampil. Yen kowe kepengin ngampil mula iki arep tak dudut sangka rangkane. Tenan. Apa tipe sudut? Wis mbok pikir kowe kepengin tenan iki kula nyuwun pangapunten. Alah wong ya wis kebacut ditemok piye kok jajak. Wong kula demok tok. Demok tok apa? Ning dereng kula wedha-wedha demok kula demok tok. Sampun pirsa saestu menika wae sinten? Kok wujudanipun kados ngaten? Alah wong ya mbuh aku ya ora ngerti mbuh kapak-kapake. Mula to. Piyayi iki yen pasuryane kaya ngono kuwi jan okeh sing niru. Uga sing melu-melu. Ya jenenge rupa pasaran kok. Nggih. Ya. Kanjeng Panembahan Sinopati. Ya Ipati, Sasengkara. Pusaka Prabu Mataram badhe kula sun malih. Mangerti ya? Yen pusaka Prabu Sawen Wetara mono astane Kanjeng Ratu Kidul. Mula tak keparangake mundhut pirsa. Nun sewu Kanjeng Ratu. Sasra Nagara. Menapa keparang kula badhe nyuwun ngampil lan darbeni Prabu Mataram niku? Pusaka iki jenenge wae Prabu Mataram. Sing kagungan ya Piyayi Mataram. Kowe saka ngendi Sasranegara? Kula Bupati Grobogan. Nah, wong jenenge wae Prabu Mataram, kuwi kowe ora bisa duweni pusaka iki. Oh, ngaten. Menawa mekaten menapa keparang badhe kula pendhet kanthi rudha paripeksa? Yen bisa. Yen bisa nyo. Tak ulungake. Atos. Aku ora bakal wedi karo sapa wae. Ucul kabeh. Loh, panas. Kakang Pati, kabeh dalem jebul daya pangaribawane Kanjeng Ratu Kidul kumo elok. Mboten wonten tandingipun. Kabeh wadyabala saking grubukan padha salang tunjang anggone mlayu. Ya, iki ya. Senengane monggo samangke sampun. Jenenge aku kuwi mau yen diaku garwa kuwi mau yen lagi butuh. Nek ora buta aku dudu garwane mung garwa ampiran. Ya ampun ngoten kok. Mila sak menika ngaten to Kanjeng Panembahan. Wiwit wedal menika nggih jenenge
saking ing Mataram ngantos kawula panjenengan ing Mataram. Pendak omah dikon menehi janur kuning. Menika kanggo pratandha yen jenenge nganggo jenenge kae omah ana janur kuning, kuwi mesti kawula saka ing Mataram. Yen ora ana janur kuninge, kuwi dudu kawula ing Mataram. Kang Mati, sampun mirepi ambak menika. Dawuhipun Kanjeng Ratu kito. Menika kangge katentreman kawula ing Mataram. Ngaten nggih. Menika kados ngaten lajengipun kados pundi malih menika. Ha inggih monggo menika badhe kula asta wonten ing kraton kidul, kula ampil badhe kula suceni nggih. Menika kados ngaten kula namung nderekaken. Sampun nggih, Kang. Kamu tak sih orang yang nalar palap tidak kamu buka sangat palap.